Ora. Duka kula manut lah ya to. Sik manuk-manuken Mbah Jono. Ya dibawani. Ape dibawani ngono lho. Bawani nggih. Nah, Soale iki ana tekene kuat Mbah. Suro niki ora bakal meleset. Lah nggih kula mawon nganu nututi ya, nututi Mbah Suro, ngintil. Kok kira-kira kok melu terus ngono awake dhewe wis rasa pikiran wis. ya. Monggo dipun bawani. Nadyan wujud temung peksi Merak ati iki maneh sapa Mbah Jono? Ngene iki sing mburi manuke ra iso manggung, gorokane garing. Gorokane garing iki. Napa niki tiyang wingi iki ngoningan manuk sedaya to? Nggih to. Ana ngoceh kabeh pinter. Lho ya aku didoi manuk siji to, Mas. Aja ngono raja. Lho, nurene ngoningan manuk. Napa kula kok salah? Ora iso manggung ngono Kang Zul. Gorokane garing manuke. Aja ngono Mas. Kene iki kabeh kethek lorek ndase ireng. Maksude? Ya aja ora wani aku. Mbah Jono wis reti nek kethek lorek ndase ireng mesti wis reti. Golek isi podang jenar. Kagem Mas Rohmat Sinoman niki manuke do ngorong kabeh Mas nyuwun pengairan niki. Kalih kursi setunggal. Nggih. Manuke ngorong kabeh. Tambahi kursi siji. Niki payah niki. Ibu bunga ing atiku. Tobat. Hah, suara kok sik ngene sik mendat mentul ini. Mbah Jono sayange wis tuwa, enom mencolot munggah panggung. Nyanding. Terima kasih Mas Kus. Airnya Mas Kus, aduh air Mas Kus. Tasih kalian mulya laras sing legi tur kelenyes. Dados podang kuning jong. Latihan petor kanggo Jumat Kliwon tasih apit.
Jos jis. Podang kuning sampun. Niki sampun. Nggih sampun.